Iya. Maksudnya nyanyi sapa? Kowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Ngene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik mah. Hah? Lumenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Nganyun dak matos. Nyemenggung lah nganyun dak matos. Sasat kadidene kecukrukan Wukir Sari gelepaning samudra madu manah kula dene sawetawis wekdal ndara-ndara kula Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel menika boten pangling sinuwun Ndarawati ingkang sesarengan sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den sinuwun Sri Prabu Bathara Kresna. Iya. Jagat waisane Bathara wayah Bathara jagat. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Prataku tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Adoh saka Rubeda Kyai Semar aku ngaturake salam taklimku katur. Nggih, kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Badranaya. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat padhik Indra Jaladewaku. Yo Kakang Semar. Wis tak tampa gawe bombong penggali ingsun ora liwat. Salam laklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih. Kula pundi nggo jimat paribeh Dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Kula nuwun sewu. Jaragan namung derajatipun padukuhan mesti kemawon benten kalian wonten Praja Ndarawati menapa dene Praja Mandura. Sak wontenipun nggih Ndara. Iya, Kakang Semar. Malah katon kepenak nggonku sowan ngersaning Kakang Nayantaka. Ya, Semar. Kaya surah kurang prayoga prataning Baladewa ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki. Kakang Nayantaka. Nun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa pada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna.
Yayi. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Raka Indrawati. Asung pasganipun Paduka Yayi Prabu namung sok wangsulipun kula kepareng ngaturaken pudi astawanipun. Ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula non nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang Raka Mandura durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katura. Kresna kakangku. Sawetara wektu rawuh ana ing Karang Kadempel. Kresna kakangku aku ngaturke sembah. Werkudara iki? Ya. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndrawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa, ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Yayi Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang, lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestuning pun Kakang tampanana Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pangestuning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom, tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestuni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestuning Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tidha-tidha penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa, pangestuning pun Kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tidha-tidha penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis iku ora dadi berdondi. Wis tampanen sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok percaya iki apa Kresna? Koko Prabu? Nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan werda wis sak trepe. Kuwi jeneng nggone tata krama lan nggone unggah-ungguh. Ngaten. Ya. Wis tampanen. Inggih. Werkudara? Nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestuning pun Kakang tampanana tak tampa lahir batin. Wis rampung. Lho lah iya bule kakangku aku ngaturake sembahku katur bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu? Nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa?
Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinto, Wasi Jaladara, Anampa Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng Bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon. Mbok yo ngaturke sembah. Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule. Mongko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri gatheke Baladewa ki bule. Werkudara, nggih, kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok yo aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik. Lah kok bule? Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi iki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Kene leren ana kuno bule. Baladewa, piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara, lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena ngopo kowe digawe bule. Ngerti yo, wong urip ning alam padang kuwi bungah susah bejo cilaka, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, ndak gegem dadekake jimat prayogakno nggonmu lenggah bule kakangku. Kuwi lha baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Ndarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den. Kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar. Kula wonten dawuh. Ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ing negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelaporaning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Blegegek kugek satulita mel. Nuwun sewu lho Den. Wiwit sekawit kula wis ngraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur, kula menika namung Panakawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa. Sinengga kula menika wong aleman ning nuwun sewu. Rawuhipun Ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun Ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun sapta ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi
kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Ha nggih, syukur. Nai ngaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel. Sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe? Upami mbetahaken Semar rak sak mboten-mbotenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing wancirina nadyan wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk, tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lahir ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong. Ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah. Mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lahir lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa, ning mang dukani Semar.
Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karang Kadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara, wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala. Jagat Dewa Bathara. Yayi, kula wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu. Nuwun sewu. Mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Yai Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Darawati. Namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi, kepareng sak mangke ing Raka ing Darawati mboten badhe kantun nedya mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Yai Prabu Semantara ing Raka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Naya Ntaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing Raka ing Mandura nedya mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta, nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu, matur sembah sewu nun ingkang tanpa pepindhan. Malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis matuk sarta gathuk pemangging para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Naya Ntaka. Mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan, sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karang Kadempel. Menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kalian pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon. Bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kalian pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding Ndara. Dereng ngantos paripurna Sambal Wacana. Ki Lurah Semar Badranaya ambabar. Tinampi inggih nata ing Ndarawati miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Miwah sangganing para Pandhawa jangkep ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel. Dadak sakala ing mangke gedher madaning padukuhan Karang Kadempel samya alok yen to ana Nalendra ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa manggah wonten ing Datulaya utawi wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Drajak-drajak tanpa subasita akarya cingak kang samya mulat mangkono bae para kawula kanca biak-biak ana daya minggir dalu-dalan blegegek sadulita mel ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah sing munggah ana ing pendhapa padukuhan mongko miyak saking kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala gareng dalem Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye? Oh aku kok kancane dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to Le? Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e.
ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono ku sing diomongke negara, aku sing tak omongke mung bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu Du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, Udu ndeng Udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Mulai ora tau duwe kanca kaya ngoten. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalendra. Iki kayane Nalendra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalendra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang umandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula agek kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalendra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Pancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Bukten akeh para Nalendra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalendra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika Sinuwun Puntadewa. Wah, Sinuwun Puntadewa. Nalendra Ngamarta leres. Sing endi piyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong kok kepruk watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong? Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika Sinuwun Puntadewa Nalendra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku Sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu Sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek
Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah. Wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah rak tenan to. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho kowe sapal. Mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho. Ora tau ngerti karo sing bibit kawit. Lah niku eleke enten mriku niku. Pun saniki sampeyan ajeng napa? Rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa. Nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Ha, iki ngene Semar. Malah kepasang Yogya katuje ngene praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semana aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujude amung padukuhan Karang Kadempel. Ah, mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu, ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketamung telung kedheping netra, kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula, yo. Meng kaya ngene kok. Dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora san dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak cawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu, ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbroke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lem, Mbak. Iki ngapa Gong ora? Wah, ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petra isih apik, omahku wis dos. Kula bali digrobyok Satpol PP. Kon pindah rono. Ya saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awite nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan kok ora. Wis kono, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit, kowe njaluk ijol dhuwit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali dhuwit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning
Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun. Mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ketaman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Gendra Swaropati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembug. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut taliwondo. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petruk. Endi dok ngewangi kowe? Domeng mendono mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petruk wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Ning saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki meng Mas Bagong. Kowe menengo. Aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ra mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini, orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendra Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu e. Lho, urung-urung wis ngoneke matane. Lah kok yang ngoneke aku matamu? Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngonteni kaya wong kang slupan. Boyo wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius. Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya. Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nang aku kere. Dadi nek ning tok imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa.
Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disili, padang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyo ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, asem e. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungso apa iki? Menungso tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungso tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepane. Wah, mati tenan. Menungso ora tatara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura Basumbari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari Koko Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa Ratu Mandang Karya. Tur melih Koko Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya aku. Lah aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngapa nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono kok ya ta. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa deling-eling. Lho, wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki.
Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kaliyan kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten eling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa ya dadi percaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Truk. Kok iso gampang dadi percaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, sapa aku ora ngapa-ngapa? Ha sing nyarat sapa? Lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu kok ya. Ndara Werku Dara. Apa? Sampeyan lilo nek Semar diboyong teng Pageralun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ra kowe. Iki kowe mengono wae dadi percaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampeyan ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, aku ora trima. Nek ora trima sampeyan kudu iso mundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah napa kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah Ndara Dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun kula njaluk Karang Kadempel kudu padhang. Kudu padhang nek mboten padhang nggih sampun wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab, yo tak tanggungi aja kuwatir. Yen mungsuh ratu kaya ngono kae mbok rangkep limo ora bakal tak pinggal unjat. Yen ngono gandeng aku wis dipasrahi Kresna. Mengko mundhak kesuwen ratu kae tak tututane. Kok Prabu ing ngatos-atos ya Werkudara. Nggih. Melu aku. Yo ayo tak derekke bareng kakangku jaluk pamit kok. Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pun sewu sinuwun. Abdi pun Kunjara Yaksa Cemadong dawuh. Gusti nadyan ingkang dipun tumenggungan. Kula Cemadong dawuh. Sinuwun kula Cemadong dawuh. Wadya Bala Pageralun wonten timbalan. Dina samengko mituruti jaluke bapa guruku ya Bapa Begawan Durna. Ingkang banget ndak pundi-pundi sarta ndak aosi. Nalika semana aku sowan ning pertapan Sukalima. Entuk dawuh pangendikaning Begawan Durna yen to aku kudu bisa ngaturake reruba pepanggil kinarya ijol nggonku bakal entuk ngelmu kawruh saka Begawan Durna. Mongko ijole ora entheng kudu nggawa bandaning Semar. Yen perlu Pandhawa 5 cacahe kudu tak aturake marang Begawan Durna. Yen to kasembatan aku mbondo Semar sarta mbondo para Pandhawa bakal wuwuh ngelmu jaya kasantikan. Guna kanuraganku satemaku bakal dadi ratu ing Anjayeng Bawana. Lajeng kemareng paduka ngawi sangganing para wadyabala mugi ambabarana ing abdi kepatihan. Krit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadyabala sak cukupe saka negara ing Pageralun. Mriki. Ngampyak Karang Kadempel. Sapa sing ketok digawe sungsang bawana balik. Nun ngestaken dawuh. Pangkatipun para wadyabala benjang menapa ora ketang sambung obor celita mangkata dina iki. Mriki ngestaken dawuh sinuwun. Mlebu laladan Karang Kadempel. Ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng karo aku tanpa kedhep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Swaropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja. Tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing buri sapa? Takon karo aku
aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan lho. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Suradjegja. Sumbang Suradjegja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencake dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon. Ora sandadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki dedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo. Oh, mati aku. Mati aku.
sapa? Para Kudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajaman. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu, kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi. Nyemunya apa? Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik Rekma. Hah? Lumenggung Anik Rekma. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rekma. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun ndak matos. Tukang ndak matos. Nyemenggung lah tukang ndak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ojo wadur ae enak mati maju mana tampo ora apa ya tulis oke banget ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah aku radong nyemar heeh Semar piye mohon nanya
Inyong ini. Telek lencung. Linyong. Nek linyong manganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham lho ta. Temannya dengan ini untuk tangane linyong cilik. Ayo kono nyol Prabu Gindranya namanya. Sapa? Prabu Gindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranya namanya. Gendra Suropati Gindranya namanya. Ah, entuk babunga. Ah mundur. Ora level. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyanyi apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Nyanyi. Wen modar mbok man. Heeh. Jarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lureke. Heeh. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono itu. Ha wis mati wis ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup apa lintingen? Moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata ing manggen padha-padha. Mati kula, Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mrika suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satya gagah gedhe.
dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendroswarapati. Edan nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah, nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Ngene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Uwong. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki, ya ampun, jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas.
Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menirani wong tuwa ya dicokot tebeng golo, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak 12 piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ya ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambute copot. Bucak gating tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun nggarpe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngapa? Aku mau tuku kireke kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene Iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon? Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik kae to?
Kowe sing manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan, nek njaluk ora tambah jogok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah iya. Gelem ora? Nek gelem jogok pisan, ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jogok pindho, nek ora gelem jogok pisan. Wah, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jogok pisan, nek gelem jogok pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karang kadem belegane atiku gugu. Amok Suramarata Jaya Marata Imbayan padha. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gejek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, menungso musuh boloto. Lakon ajab tangan boloto. Mudar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudar kowe Laura. Iki urip ta? Tiwasne tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbah. Iya tak gotong ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo ngger, waras inggih, Mbah. Inggih, sesuk bengi jek nyambut gawe waras ya, yang golek pasaran ya waras ya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbah. Lah ya, amuk endi wong Karang Kadempel? Sawa panengah Pandhawa Raden Janaka dasar Purya
Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah. Wah. Edan. Wah. Ya. Wah. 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 Waduh. Wah. Wah, edan tenan. Wah. Weh. Yo, pancen wong digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane gareane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Giduh raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok
Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadahi kekiyatan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah! Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong laleboke pakun jalan dina iki.